Sopo, Mak? Mbak Anggi ya diurutke saka paling kiwa tekan kono. Oh iya, Mak, iya. Ya. Mbak Anggi disepati kanca-kanca ben ngaturke tetembangan. Ya, Ya. Hop. ya. Iya. Sugeng dalu. Sugeng dalu Mbak Anggi. Iya. Iki ben direncangi karo Mbah Putri ya. Sinten? Direncangi karo Mbah Putri, Mbah Legi Nggih. Putri. Iya, yang uti. Ya. Pundi wau? Ya. Ya sak Mbah Legine lho, Mak. Iya. Mbah Legi kakung Putri mangga. Ngendikane arep nembang.
Iya. Jan kanca-kanca bengi iki do semangat ya, Mak. Iya. Karang wis sesasi punjul ki merongos kabeh kok, Jan. Iya. Heeh. Klebu aku. Iya. Nek mulane aku ya karo kanca-kanca wiyaga ya aku ya rada anu nduk, ora arep meksa-meksa banget karo kanca-kanca. Oh iya. Mergane Ya do ngelingi kahanane sesasi iki do. Ya wis ya ana sing do nggadekke motor, ana sing do. iya. Ana sing nggadekke wayang sekotak barang. Iya. Dadi aku maklum karo kanca-kanca nek ya do pucet-pucet ki ora apa-apa. Iya. Iya ya, Mak. Do kuru-kuru kabeh. Iya. Ana sing gaweane mancing karo live TikTok barang ya ono. Iya. Lah nek sinden kowe maklum Ora, wong sinden kowe arep oprahe ya do nampa job campur sari akeh banget dadi nek kanca-kanca sinden aku ya alhamdulillah. iya. Alhamdulillah tegese. Alhamdulillah aku ana jalur perutangan. Oh iya. Kowe kok ya senengane utang karo kanca-kanca. Lah nek kanca-kanca sing arep tak utangi ndedit ya ta? Iya. Ya ora apa-apa, Mak. Aku ya mesake karo kahanane kanca-kanca, ya mesake karo kahananku dhewe. Iya. Tenan to, Mak. Iya, iki mau nek ora dipundhutke karo penjane Mbah Legi iki aku ora udut blek. Lah udut apa? Lintingan aku. Iya. Segaretku ora segaret blek ning segaretku Wijasena. Iya. Ya ora apa-apa disyukuri ya, Mak. Disyukuri. Iya. Sasi Januari iki pancen sepi, Nduk. Iya. Awake dhewe nek liyane ya rame ngono. Iya. Ora apa-apa, Mak. Ya ora apa-apa. Iya. Pancen ana masane dhewe-dhewe. Bener, Mak. Iya. Dudu kuwi sing arep tak aturke, Nduk. Lah ning apa, Mak? Awake dhewe kudu ngaturke wigatine ya ingkang sepisan ngaturake kula nuwun. Ana ngersane. Ya wonten ngersanipun punyanipun Mbah Legi. Iya. Sak kula warga brayat ageng wonten ing laladan Pelem Lor Mbaturetna kene. Heeh. Oh ya ya. Ja. Mbak Legiono kuwi sapa, Mak? Lho, sing kagungan kersa kowe iki piye ta kowe iki? Sing kagungan kersa iki. Ora tegese profil biodatane Mbak Legi kuwi kepiye? Ah, Mbah Legi kuwi juragane gamelan. Oh ngono. Mula iki bengi iki awake dhewe ora nganggo gamelan biasane, iki nganggo gamelane Mbah Legi. Oh iya. Nek biasane rek nganggo kagungane punyane Pak Totra. Iya. Ning gandeng Mbah Legi iku uga kagungan gongso komplit sak wayange ning mbuh wingi iki sidane nggawa wayange dhewe, Nduk. Iya. Lah mergo wayange Mbuh wingi telepon ka wayange digadekke ngono apa piye kok? iya. Cangkemmu kuwi ae. Ora, mbuh ku rembuke bapak wong aku ya ora krungu langsung kok ya. Iya. Ning ora apa-apa. Ora apa-apa, bakune awake dhewe iso ngrasake nganggo gongso kagungane Mbah Legi iki wah luar biasa tenan. Iya. Iki engko bakale prahara, Nduk. Udan duit. Iya. Aku mau wis diuncali segepok. 2000-an. Lah iya arep tak nggo pipis kok. Iya. Disyukuri kok, disyukuri pancen kabeh kuwi rejeki saka Gusti Allah kuwi sangkan paraning dumati. Iya. Dalane ora disangka-sangka. Iya, Mak. Lah iki sing maune kanca-kanca do pucet. Sing maune kanca-kanca do njabing. Iki suwane ngene Mbah Legi wis do bali meneh kesehatane. Iya, matur nuwun. Acarane apa, Mak? Dalam rangka apa? Dalam rangka ya kuwi tasakuran pernikahan. Sapa? Putra-putrine Mbah Legiono. Heeh. Panjenengane sapa? Jane Mbak Brigadir Nana Oktaviana Aprilia SPSI. Weh, ya Bu Polwan ya, Mak ya. Iki polisi wanita. Iya, Nduk. Kuwi putrane Mbah Legi. Karo penjane Ibu Dwi Wahyuningsih utawa Mbah Putri. Iya. Dhaup kalian sinten, Mak? Dhaup kalian Ibda Bekti Budi Rianto SH. Putra saking Bapak Mulya Harjono dalah almarhumah Ibu Hartiem. Oh iya. Ingkang wis kepareng dhaup palakrama akad nikahe ana ing sasi
Kamis 30 Januari 2025 wingi. Oh iya. Dadi iki ya isih bulan madu lho. Iya. Kebanyakan le pernikahan ki wis mbuh taune wis ngono. Iya. Wis biyen. Terus resepsine lagi saiki kuwi akeh. Iya. Ning iki alhamdulillah keparenging Gusti kang murbeng dumadi wingi wis kelakon akad nikah. Iya, Mak. Iya. Ya wis pokoke angger ketekan balegi tok ning endi wae wis. Penonton ki ora jenjem penonton ki wis. Iya. Mergo kodanan Dit Nduk. iya, ya matur nuwun. Ya ngaturke panuwun ana ngersaning Mbah Legiono. Iya. Sartane ndedonga ya Nduk muga-muga apa ingkang dadi sedekah ya sedekahe penjane Mbah Legi ora lokak nanging kepara malah tambah kebak. Amin Allahumma amin. Iya. Luar biasa tenan rejeki kok iso banyu mili kaya ngono kuwi. Iya, Mak. Iya. Aku kok ya arep njaluk karo Mbah Legi. Jaluk apa? Jaluk dit. Ora Nduk, nek aku ki wonge ora sulap marang bondo kadonyan. Iya. Dadi aku mau sore pas uyon-uyon weruh Mbah Legi kok apa bagi-bagi rejeki kuwi aku ora gek arep ngerayah ngono kuwi ora. Oh. Mergo aku ora sulap karo bondo kadonyan. Oh, ya Mak ya. Ya ning ora usah karo nangis lemu muni. Nangis ndasmu. Kene iki tenanan kok aduh ora. Kanca-kanca do ngrayah ki mergo pancen kanca-kanca kuwi buta. Oh iya. Buta dasare ya sulap. Ora. Guyon wis pokoke Mbah Legi iki luar biasa. Iya. Iki mapan wayangan iki ning pendopo sing lor. Iya. Sesuk rencana sing kidul ya arep wayangan meneh. Oh ya alhamdulillah ya Mak ya. Dalange kowe waudu. Arek udu aku kae sing penting wayangan kok, Nduk. Iya. Aku ora gek ngudokke jenengan pendopone dadi kek. Kula sing mayang Mbah mboten, aku ora ngono kuwi. Iya, ya ora usah karo nangis. Balenono neh wae ta. Aku ki omong apa anane kok rumangsane apa. Iya. Ndongake sing baku ndongake kanggo piranganten kekalih ya, Mak. Iya. Muga-muga anggone penjane Brigadir Nana Oktaviana utawa penjane Mbak Okta kalian Mas Bekti Budirianto ingkang sampun kepareng nambut silaning akrami manjing Bale Wisma. Iya. Utawa ingkang sampun kepareng melaksanakan ibadah. Iya. Mergo rabi kuwi hukume ana 4 lho. Iya. Apa, Mak? Sing pertama wajib, sing keloro sunah, sing ketelu mubah, sing ketelu haram. Iya, sing kepapat. Iya, sing kepapat haram. Iya. Kuwi contone piye? Nek wajib kuwi umpamane antarane sing wedok utawa sing lanang, Iya. kuwi ora iso nahan, ora iso meper mubal babaling kanepson, ora iso menahan hawa nafsune yen to randang rabi. Iya. Utawa misale sing lenang ki kebelet salah arep apa ta misale lah. Syarate apa jenenge? Apa? Syarate gampangane syarat arep dadi direktur lah. Dadi direktur ki syarate kudu rabi dhisik. Lah kuwi ning kono rabi ki dihukumi sebagai pernikahan wajib. Iya. Nek sunah. Nek sunah kuwi ketikane ora ana apa ya jenenge? Apa? Ora ana kewajiban sing mewajibkan pernikahan itu menjadi wajib kuwi jenenge sunah. Ya. Arep rabi sak karepmu, arep ora rabi ya sak karepmu, bakune kowe iso mepermu bal-baling kanepson. Iya. Gampangane ngene, nek kowe ora kuat terus pengen jajan mending ora usah jajan terus rabi wae. Ngono kuwi lho. Iya, iya. Iya, ya, Mak, ya. Kuwi nek mengurusi sak hawa nafsu utawa syahwat. Iya. Iya, Mak, ya. Lah iki dongane muga-muga iso dadi kulawarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Enggal diparingi putra utawa golek kencana ingkang bisa tata jalma satemasa ketemi gunane tumrap agama nusa bangsa lan negara. Iya, Mak, ya. Bahasamu nek baku timen ora ana sing dong. Men wis penting ki bakune dongane, Nduk. Iya. Wis penyane iki pancen antara temanten kakung lan putri iki mijil lahir saka keluarga ingkang bener-bener wis dadi pilihaning Gusti, Nduk. Iya. Dadi apa-apa ya sarwa kecukupan kuwi pancen wis luar biasa, ora kena dimereni
mergo kuwi wis kersaning Gusti, wis kehendaking Gusti Allah. Ya. Lan nek Gusti Allah mridhoi arep kiwa tengen padha ora seneng, arep kiwa tengen padha sengit, ning nek Gusti Allah kuwi mridhoi ora ana sing iso ngalahke ridane Gusti Allah. Amin amin. Iya. Iya mak ya. Bener kuwi. Iya. Ya wis pokoke ora ana alangan apa-apa. Ya. Beda lho ndongake temanten kakung putri ora ana alangan apa-apa karo ora ana apa-apa kuwi beda. Bedane Kaya bedane bapakmu mbiyen arep rabi karo aku kuwi. Le ndongake marang tuaku mbiyen Le nduk muga-muga nggonmu omah-omah ora ana apa-apa. Ya seprene ya wis gur kere. iya. Heeh. Kuwi yen ora ana apa-apa. Kuwi yen ora ana apa-apa. Iya ya mak ya. Tur wong rabi kuwi pitukane abot. Ya abot ya mak ya. Wis pokoke kudu setya bekti. Ya. Nek kira-kira atine iki isih kegiwang wanita utawa priya liya mending aja rabi. Ya. Mergo kuwi mengko ndadekake pernikahan sing haram. Sebabe Yen wis rabi, wis ki posisi dalam pernikahan lho iki. ya. Pernikahan kuwi sing sakral lho. Ya. Pernikahan kuwi ritual sing bener-bener sakral. Engko nek wis nganti rabi, wis manjing dadi siji sak omah, ning antarane sing wedok utawa sing lenang isih nglirik wong lenang utawa wong wedok liya, kuwi dadi hukume dosa. Ya. Ngono kuwi ya mak ya. Kuwi dosa tumrape iki Gusti Allah lho sing ngendika. Iya. Nang Al-Qur'an wis ngendikake. Iya. Ora mung jare-jarene, ora mung jare Pak Ustad, ora mung jare Pak Kiai, jarene Gus-gus kuwi ora. Iya. Nanging pancen wis saka kanane ngono kuwi. Iya. Tur ora lumrah to, Nduk. Kepiye? Ngibarate jroning pernikahan kuwi ana sing jenenge hubungan suami istri. Ya. Iki tak terangi arep aku urung rabi, arep aku urung melakukan perbuatan sing kaya ngono kuwi. Iya. Ning iki tak nggo apa ya, tak nggo paugeran, tak nggo gegebengan ben aja ngasi aku kaya ngono. Iya, Mah ya. Ngibarate ngene, menungso karo kewan kuwi beda. Bedane Kewan kuwi yen arep ngenciki pasangane. Misale gampangane pitik lenang kok arep numpaki babon, kuwi ya wis langsung celingkrik ngono wae ora usah dadak nganggo akad nikah. iya. Lah nek menungso umpama arep ngono kuwi, umpama arep melakukan hubungan badan kuwi ya kudu nindakake akad nikah luwih dhisik supayane dadi halal. Iya. Kok nek ana menungso berbuat kaya ngono tanpa akad nikah, berarti menungso kuwi padha karo Kewan. Iya, ya, Mak ya. kuwi bener kuwi. Iya. Ora trimo ya sak karepmu wong iki fakta. Ya iya. Dadi kuwi Iya, ya, Mak ya. Matur nuwun. wis luar biasa tenan Mbah Legi. Kabul kajate, Nduk. Iya. Wis Mbah Legi ya wis ora kepotangan, Gusti ya wis ora mutangake. Luar biasa mung kari jujur semulur. Sak teruse ora ana alangan setunggal apa Allahumma. Amin. Ya. Oke, ana sawiran masuk. Iya. Kula nyuwun dipun kentuni gending pepeling nderek iklan tuwin promosi kados adate saking Ude Kambing Maramulya melayani akekah masak gule tongseng saha nyediani hewan kurban. Ya. Nomor HP wonten ing 0857 4701 0987. Ya. Daraman Sri Martani Piyungan Bantul transfer 100.000. Matur nuwun ya, Mak ya. Saka Pak Mul kuwi, Mak. Pak Mul. Iya. Bolone dhewe. Heeh. Terus iki ana lagu. Nyuwun lagu pepeling saking Pak Teguh Santoso, Sarjana Ekonomi DPRD Bantul fraksi Golkar. Weh iki kerawuan wakile awake dhewe, Nduk. Lho, kok wakile awake dhewe? Tak takon awake dhewe iki apa? Awake dhewe kuwi rakyat. Nek DPR kuwi apa? Dewan Perwakilan Rakyat. Lah, DPR kuwi berarti wakile Awake dhewe. bener. Ya. Matur nuwun ya, Mak ya. Pak Wakil rakyat. Ya, Pak DPR. matur nuwun. Terus ana apa neh? Wah iki wah alhamdulillah tenan, Nduk. Piyai nyawer jarum blek. Tekan ngomah wis ora nglintring aku. Wong mbakone entek. Sugeng dalu Mbak Yulimbu. Sugeng dalu. Niki saking Mas Bayu Janti. Nyuwun podang kuning. Puding konang. Menika kagem Mbah Triyatno saha sedaya trah
Madya Utama matur sembah nuwun. Oh Mas Bayu Janti sing biyen nimbali awake dhewe. Juragane pasir kambing lan sak panunggalane kae. Iya matur nuwun. Ki sadurunge minangkani tetembangan akeh. Iya. Ki mau aku nampa dawuh saka Mbah Legi. Iya. Le, aku engko tak munggah le. Aku arep duet karo sindenmu sing kirane ayu ndi le. Nggih Mbah, monggo mawon. Tembange napa kula nderek. Wis. Engko wis pokoke ning dhuwur wis engko nembang. Iya. Matur nuwun ya. Iki diaturi supaya tindak panggung. Iya. Disepati apa, Mak? Ya piyayine iki piyayi sing wibawane gedhe. Iya, disepati apa? Ayak Surakartaya. Ya. Monggo, Pak. Bojong jari balong rondo ning alama. Mak Lanti Mak Mbah Legi. menaki kewan ngedundit. Iya. Iya. Matur nuwun. Ya engko sik kok iki ya diselani sike. Iya. Wong mau dawuh Mbah Legi engko nek arep gojekan ya apa perlune wae. Iya. Mergo senenge kene iki sing ngono ki nek ngendikane Mbah Legi mau. Iya. Ya. Dadi iki Mbah Legi urung sida tindak panggung. Urung sida. Idak-idak iki ngrungokke swara gongsane kagungane Mbah Legi wah jan dasare ya kepenak. Iya. Mbate mbat ngayucan ki aku seneng. Iya, iya Mak ya. Dadi wengko arep nyandra kapuran bareng. Iya men semengi kaya setahun. Iya. Ya, ngaturke tetembangan. Apa Mak? Pepeling. Iya. Iki didhisikke iki pamundutan saka penjane Pak DPR mau. Heeh. Diaturke sikik. Iya, dibawani apa ora Mak? Ya nek prayogane kuwi dibawani mergo iki ingkang ripta ya nggunakake lagu lho. Sapa ingkang ripta? Ingkang ripta ya panjenengane Ki Haji Anom Surata. Oh, Mbah Anom Surata. Pepeling ya Mak ya. Ya. Dibawani wiwit saka sing sinden cerak dalang iki. Iya. Sapa wi Mak? Kuwi ana Mbak Anggi. Ya. Diaturi bawa ya, Mbak. Ini Kok wiwitane rukun Islam ya? rukun Islam ya. Rukun Islam. Larase slendro. Slendro patet 9. Oh iya. Songo. Ya 9 kira ya 9. Iya. Ya. Kang 5 puniki. Lagu Pak D kae mau ya larase slendro 9. Oh iya. Ki lagu lawas sing diaransemen kembali karo panjenengane guruku ya Kang Masku ya pepundenku sing bengi iki rawuh. Sapa? Panjenengane Ki Marabayu Sugati. Wah matur nuwun. Iya. Diberkahi ya Mak. Seneng aku nek diberkahi seniorku ngene iki le mayang saya semangat. Iya. Ya wis ya ming kaya ngene iki. Iya. Oh ya bariki man. Ati
Kiwane, Mbak. Aja pada ditinggal. Iya. Mas Mara kuwi isih sedulur, isih sederek, isih cedhak nek karo pinjane Mbah Legi. Oh iya. Engko diaturi jumeneng ya, Mak ya. Bariki. Ya. Ya Mbak Niken. Rukun Islam puniki Jame anyar jam tangane. Iya. Mau wis digawe story jam tangane anyar. Aku begitu ngerti ngono, wah iki kanan sepi kok iso tuku jam ki wah wis storine tak bisukan. Iya. lah mergane napa? Mergane napa? Aku ki ya bukane kok Mary ki ora ya, Mbak. Maksude ya gurung jaga ben aja ana rasa dengki ana atiku iki. Oh iya. Saha. Ya, ngasih lali to. Kang angka siji Kang angka. Kiwane. Weh, iki juragane warung. Iya. Toko. Yanti Mart. Iya. toko mentahan kalih matengan. Toko mentahan. Sing matengan kaya ta apa? Sing matengan kaya ta apa, Mak? Mbak Yanti, Dalem? sampean dodol anu sing mentahan karo matengan. Nggih. Sing mateng apa wae? Sek mateng niku sek digodhog, digoreng ngoten niku. Oh, ya kaya ta apa? Tela. Kaya to tempe, telo. Oh, ngono kuwi. Tempe ki perantah. Lah kula nang sek mentahan men sek mateng. Wah, iya. Iya. Nggih. Oh, lha iki Mbah Legi iki. Iya. Iya. Oh, wah, awas Mbah duwite kecer, Mbah. Iya. Kang angka, ayo. Kang angka loro salat Dene. Ya. dene kang Wedan. telu. Matur nuwun. Nggih, wah, jipuk wiyaga. Nggih. Ramadan. Kiwane. Ben oman kabeh kok ya. Nggih. Matur nuwun amit. Ramadan ya. Kemuan arep njipuk mik. Ramadan nindakno poso Papat zakat ping 5 ngibadah haji. ya dintekke Mbak Yoga Rukun Islam sampurna. nggih ndherekaken matur sembah nggih oh lah Apa, Mak? jane Mas Mara wis kesesa kondur nduk Iya. Iya, jamak ya. Tiwas arep diaturi bawa. ya wis ora apa-apa selak ingin gundulmu mlaku Iya. Sapa sing muni kuwi? mburimu kuwi Oh iya. Galih nyoba. kalih nyoba ayo pepeling ditembangke Saka kendang. kendang yo jaipong Mas mangga
Matur nuwun. Ya. Nampa dawuh saka penjane Mbah Legiono. Ya. Iki mau aku didhawuhi. Ya. Kuwi ana wayang papat kuwi kon nganggo. Oh iya. Ning nggih ngapuntene Mbah Legi wong niki kula arep ngumukke Werkudara kula sing anyar. Iya. Dadi Werkudarane nganggo Werkudaraku. Ya ora apa-apa. Ya ora apa-apa bakune sing telu dinggo ya Mayang. Ya. Ngeteke sinden ya.
Sapa, Mak? Mbak Anggi ya diurutke saka paling kiwa tekan kono. Oh iya, Mak, iya. Ya. Mbak Anggi disepoti kanca-kanca ben ngaturke tetembangan. Ya, Ya. Hop. ya. Iya. Sugeng dalu. Sugeng dalu Mbak Anggi. Iya. Iki ben direncangi karo Mbah Putri ya. Sinten? Direncangi karo Mbah Putri, Mbah Legi Nggih. Putri. Iya, Eyang Uti. Ya. Pundi wau? Ya. Ya sak Mbah Legine lho, Mak. Iya. Mbah Legi kakung Putri mangga. Ngendikane arep nembang. Mbah Legi. Iya. Mbah Legi nek sing ngendang kae sok nek tuwa dadi Mbah Pait. Iya. Lah kok iso? Wong mau liyane dilungi dit sing ngendang ora dhewe kok. Oh iya. Ya ora apa-apa. Ya ora apa-apa. Keakraban ngono kuwi, Nduk. Iya. Iya. Lho, Mbah. Pundi wau, Mbah? Sida udu nih, anu sida Mbak, sios mboten iki. Iya. Heeh. Ini, Mbah. Oh, nembe anu ngeloni wayahe bubuk. Oh, nggih. Iya. Rumangsamu. Yah mene iki ya wayahe. Lah nggih. Ya. Apa? Piye? Sik, tak urus iki omonganmu, Mbak. Wayahe bubuk, ngeloni putune. Kok le meneh. Ora muni ngono kok mau. Alah. Wayahe apa? Bubuk. Ora mau sampean ora ngendika ngono lho, Mbak. Kelon ngeloni putune Nah. lho. Wong ngendika ngono, teges cetha wayahe kelon kuwi ngeloni putune. Lah Iya. nggih to. Iya. Iya. Karo ngerantos Mbah Putri. Iya. Nggih. Sampean mang tembang sike. Iya. Kok nek Mbah Legi tindak mrene ku gek diaturi. Iya. Ki mau napa pamundutan, Mbak? Puding konang. Puding konang. Puding konang ya. Podang kuning. Iya. Saka. Saka Mas Bayu saka Janti kono. Oh iya, cerak nek saka kene. Cerak jane iki. Iya. Iya ya. Dibawani sike, Mbak. Nggih. Nadyan Ya. Nadyan wujud temong peksi agawe agawe talineng halo. Halus manis nesem make Pasuwe. Ya. wasuwe kan kula lana Anggoleke. si podang Ora apa-apa. Ora apa-apa. Berarti sampean ki tipikale wong sing seneng neruske. Iya. Kaya ta. Nek sing lenang wis ngono terus sampean ngene ya. Iya. Menyesuaikan lho. Iya. Ah wis kadung suwek sithik ora apa-apa lah bablaske bloh. Iya. apa nih sing suwe Mantol, mantol.
goleki si podang jenar urung ta Ya. iba bunga ati tiku wah iki ya di rawuhi diberkahi manusia sendok dan kawan-kawan Nduk. Oh iya. Iya, matur nuwun. Nyanding bisa dadi dilanggamke alus Mas. Ya alus, rangkep. Ya. Enggak enggak? Isa awane ngomah wis ra krasa luyur anggoleki sing tak sayang obeng-obeng mikarangganku Yo. Iya.
dalan iki mau. Matur nuwun Mbak Anggi. Ya padha nggo ning muskatur. Jam-jamane anyar aku kekepreng. Ya ora apa-apa Mas. Ya. Ya iki. Ayo Mbak Niken, tak suwun sampean ngadeg Mbak Niken. Ya. Mang kanthi Mbah legi supayane kersa tindak wonten pepanggungan. Oh ya. Ya. Ayo ta Mbah legi pundi ta wau? Oh, nggih nggih ya Mbak Niken ya ngancani ngrencangi Mbah legi ya. Ya, ya. Sepote Mas. Ayo Mas. Jan garapane kanca-kanca sakwene prei suwe iki ternyata do latihan ngono to. Oh. Anyar-anyar Melok. Anyar kabeh. Anyar kabeh. Sing lawas-lawas juga. Lah nika Mbah Putri nika. Monggo. Ya, monggo mriki Mbak. Tindak majeng mriki monggo. Nggih. Kajenge ketinggal. Nah, nek ngeten iki rak Ajeng disukani napa niki Mbak Cange? Loh, nek kula niku mboten saged nyukani napa-napa malah kepara panjenengan maringi ngono. Iya. Lah wong jenengan sak ucapan men berjujutan kok. Wah. Kula nek mboten asa-asa mboten pikantuk arta. Wah, ampun ngaten. Loh, menapa artanipun mriko sanes panjenengan ingkang nyepeng? Mboten. Iya, Ingkang nyepen niku tak asta. Lah nggih. Nggih. Nggih, ndikanipun badhe nembang, Mbak. Monggo Iya. ngesake lagunipun menapa, tembangipun menapa. Mentok-mentok. Iki Iya. juragane mau akon nyanyi. Mriki gan. wani pira. Pundi wau Mbah Legi wau? Heeh. Nembe andum saweran kok niki wau. Nggih. Jenengan mau keduman mboten, Mbak? Niki sithik tapi mungan. Wah. Soale mengke nek jenengan Nggih. kata-kata mboten kuat le ngangkat kawratan. Oh, nek duit niku sepinten-pinten kuat nek kula. Digembol. Nggih. Kok ya Mbah Bar Wirang nang kene sampean niku. Iya. Di Monggo. pasukan jogetku ndi ya? Monggo Pak Pakmu ya. Iya. Papa. Ya. Tembangnya napa, Mbah? Tembangipun menapa? Nika. Oh, nenggo pasukan jogete nyuwun joget lagu riyin. napa nika? Nggih, nenggo pasukane rumiyin Mas Oh, Yusuf. nggih, Mbak. Saderengipun kula tak maca permintaan nggih niki. Oh Mas. nggih, monggo. Oh, saka sapa? Titipan. Request saka nggih, ndi? titipan saking Pak Kamto. Pasukane nyuwun lagu napa? Oh nggih, ninggal katresnan. Iya. Saiki wong koleh ku maca. Saiki ora apa-apa, Kan mbok iki, menapa nggih. pamundhutane padha. Nggih, sugeng dalu. Nggih. Tumut nyimak lewat streaming. Semoga Mas Yusuf dan Mbak Niken dan keluarga Ansor Laras tambah sukses. Amin. Nyuwun gending tembang kangen kagem Wow. warga IKC dimanapun berada. Nggih, nggih, Dari nggih. Pak Kamto Kordes Candirejo. Oh nggih. Niki riyen anu ninggal katresnan sithik. Ya. Nggih. Mbah Putri arep Pripun? maringi gungan. Tembang kangen apa ninggal katresnan? Loro-lorone ngaten. Loro-lorone. Saged kok dados. Di medel mawon nggih. Medel. Medel. Ya. Di medel mawon.
medley ninggal katresnan karo tembang Aduh, Gundul neng rokok. Pas. nggih monggo kanca-kanca. Mbok mriki to, Mbah. Nyawiji kalian para antek-antek wiyaga niki. rumangsa Para begondal-begondal. Tindak mriki Para bagi. nggih. Nyawiji kalian para Tinggal berdua katresnan berdua nggih. nih. Siap. Monggo, Co. ayo Mas Nggih. Yo. Turangga.
Matur suwun. Nggih sampun lho Mas Yusuf. Nggih, Mbak. Mengke nika ndak sumuk. Wah, lah pripun? Lah nika ngalor ngidul ditutke nika. Nggih. Enggak. Ngalor ngidul mboten napa-napa, ngalor ngidul bab kabecikan. Ya. Matur nuwun. Ya. Jan. Iki awake dhewe ya idak-idak ngalap berkahe panjenengane Mbah Legi. Ya, Mak. Heeh. Muga-muga ya iso ketularan rezekine, Nduk. Ya, Mak. Amin ya rabbal alamin. Ya. Iki mau ya panjenengane Mbah Legi ya le dawuh karo aku, wayangku kuwi nggonen ben aku ketularan dadi dalang. Oh ya, amin, Mak. Ya. Muga-muga besok turase Mbah Legi, sak trae Mbah Legi ana ingkang madeg dadi dalang sejati, Nduk. Amin, amin. Ya. Ya, Mak ya. Nek penjane Mbah Legi kuwi ngladeni dalang, ketitik penjenane kuwi produksi gamelan, Nduk. Oh ya. Dadi wiwit iki mungkin mbok menawa nuwun sewu masane Mbah Legi, penjane Mbah Legi iki ngladeni dalang. Ya. Ning besok sak tedak turune putra wayah buyut canggah waring udeg-udeg gantung siwa lan sak teruse Mbah Legi ana ingkang dadi dalang. Amin, Mak. Allahumma amin. Ya. Diwalik slendro, Mas. Ya. Arep ngaturi sapa? Ngaturi penyanyi Mbak Yanti. Ayo Ti. Ya. Iki wis suwe ra tau petuk ya aku. Iya, Mak. Saiki wae ya Mbak Yanti ana pemasukan terus. Iya. Mergo buka usaha toko mentah lan mateng kuwi, Mang. Iya. Ayo, Mbak. Disepati, Mak. Ya, sepate tunjung bang terate. Oh, jeneng maloko kadi langit. Mambang tapasulan tanopan neka. Sugeng dalu. Sugeng dalu Mbak Yanti. Ya, jalo penggemarmu lho jalo. Padahal aku ki ora nggawa lho ndene. Nan? Ora nggawa penggemar. Lho, ning sampean rono-rono ditutke penggemarin jenengan. Matonan. Matonan lho. Ya ora kok maton, ning wis bener kuwi pancen penggemare panjenengan. Iya. Iya, kuwi wis suwe do ora antuk asupan nutrisi saka panjenengan. Iya. Kok asupan lho. Lha lah iya to. Yanti comeback. Iya. Setelah lama vakum. Iya. Vakum cleaner. Apa Yanti mbek ngono? Yanti comeback. Nembang, Mbak. Ning jenengan anu kula suwun anu apa? Ndongake kagem pinanganten kakung lan putri. Panjenengane Mbak Nana Oktaviana kalian Mas Bekti Budi Rianto ki mang dongake. Nggih, kagem Mbak Nana kalian Mas Bekti. Iya. Semoga menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah warahmah. Amin. Langgeng sampai maut memisahkan. Amin amin ya rabbal alamin. Iya. Ben anu harmonise Mbak Nana karo Mas Budi iki karo Mas Budi. Mas Bekti iki iso kaya keharmonisan keluargane jenengan lho, Mbak. Rak jenengan ora tau ana masalah apa-apa. Amin. Adem ayem. Omongan kuwi donga. Donga, amin. Apa yang kita ucapkan itu akan kita pertanggungjawabkan. Makanya omongan iki sing apik-apik ben tanggung jawab uga nemu kasil sing apik. Amin. Allahumma amin. Iya. Ya wis pokoke donga sing apik. Iya. Nek elek kuwi udu donga ning kebencian. Nggih, leres. Ya. Nembang, Mbak. Kadung tresna. Kadung tresna. Kagem pinanganten kekalih. Iya. Ya. Lah, ya, Mbak. Lamat wis katon pejane
yen mbok berangkatan menjarah aduh wiragane sinawang kang ambosane yen kesengut wimbo patut nyata pemerati aduh ria tan lila pisah sarekmo senadyan kepesane kalingan godhong saember nemas kaya wis kencaken rasa sengsep ning atiku. Penak dia, Nduk. Iya penak. Kok kayak bare iki dinae tembang sing sigrak. Oh iya. Sapa sing kon tembang? Lah kuwi sing kaya cemung kuwi. Oh iya. Cemong mbahmu iki per. Kaya cemung. Ayune kaya ngono kok kaya cemung. Loh, tanggaku iki ana sing jenenge karapane cemung ning wonge ayu tenan. Oh iya. Mergo jaman cilikane jare ireng jengkileng nek. Umbele angka 11 kae. Ngawur. Mbak Via ki Iya, ya. Pacaane sarwa asri robah engko tansah umur kang mas wasupeyang among kang mas parane ingsun
Tindakke ya. Ajaane sarwa abri kagama Matur nuwun. Heeh. Wonten dawuh napa Mbah Legi nyadong dawuh? Iya. Iya. Mbok diaturi tindak panggunge lho panjenengan. Mriki nyawiji kalian kanca-kanca. Panjenengan nggih, Mbah Legi nggih mriki Mbah, yo. Ya, jane mriki. Ya. Enggak, Mbak? Nggih, di anu caosi mikrofon, Mbak. Iya. Iki kon ngopo iki? Lho, paring dawuh napa kalian kanca-kanca? Motivasinipun. Iya. Sugeng dalu Bapak-bapak, Ibu-ibu. Nggih. Niki kula niyate niki ming seneng-seneng mawon Nggih. niki. Pokoke penonton tak spesial niki. Wah, luar biasa. Ketang ming rebutan 2000 rame Nggih, ra. wah. Piyai sing luar biasa. Tepuk tangan kagem Mbah Legi ya, luar biasa piyai sing Setahun lagi tak tanggap lagi. wah matur nuwun. Ya. Tak tanggap. Nek ra ketang sesuk ra nyawer iki. Anu Mbah, Duh. Wonten apa niki? Mas Yusuf. panjenengan kok saged napa niku kagungan rejeki ingkang kados mekaten menika resepipun kados pundi ya resepe kepiye men iso awet ngoten iki lho Mbak Ben Nggih. nggih investasi kanca-kanca niku ben ora gur nyilah-nyilih duit kas mawon ngono niku sak juta Resepe pokoknya ndablek. ndablek ndableke Rasah mikir werna-werna, sing penting mbut gawe. wo ngaten Iya. Ae, wis. Intine engko iki sindan-sindan iki ra tak sawer ya ming mesengut wae. nggih Iya. Sansaya iki sik lemu dhewe jenenge Mas Ipung ki. Pak Ipung, nggih. Lek aku nggih ditusul lek ming njaluk saweran. ngapunten niki riyen anu ngendikane jenengan nemu Pak Ipung niki Wah, aku nek ditemu ming entek-entek apa-apa ya. ceritane Wis entekke abahan pokoknya wis. ceritane riyen niku rak beto ecek-ecek lampu merah niku. Aku mbiyen nggo ecek-ecek lampu merah terus ditemu lek legi ngono. Ora. Niki pripun ajeng nembang? Nggih. Iya. Rondo kempling aku isane mingan. Wah, nggih, mboten napa-napa. Duet biasanipun Ben duet. karo Sinten? sindene Sendi manut aku pokoknya. Wah, nggih. Urute mawon, Mbak Via. Iya. Iki duwite ming garek semene iki lho. Wah, lah mboten napa-napa. Niku mpeke baline teng jenengan tikel, Mbak. Iki sing gelem nang kene pokoknya ana sawerane iki. Iya. Aja kabeh wegah aku. Siji wae rantek entek kok kabeh. Iya. Ayo siji wae. Ayo, Mbak rondo Via, ayo. kempling. Ya. Iya. Ayo iki. Ora apa-apa pokoknya santai wae. Aku tak men iki bintang tamu dadaan Nggih, ya. nggih. Bintang tamu dadaan ya. Ngendikane mboten badhe ngagem bintang tamu, aku. Bintang tamune sing kagungan kersa. Ane iki kok lek geguyon aja suwe-suwe. Nggih. Engko ndak anune alur ceritane engko ilang. Leras. Iki mungkin ketan jam 12. Wae. Iya. Ki salam sungkem sik kanggo Mbah Legi kowe, sungkem sik kowe. Sungkem. Bos. Bapak, Sungkem ki ora ngono. lah kepiye? Ndodok ae lho sungkem. Aja dodok aku pegang dodok. Wis Ngono ngadeg kuwi. wae. Aku engko rekoso lah. Sing gelem nyedak ya aku tak sawer iki. Oh, nggih kula remen cedak-cedak ngeten iki. Lah tenan. Tak sawer 100 wae. Ih, Nek aja matur ihi nuwun. aku malah wedi nek kowe ihi. Lah pripun? Lah nek Nek kowe ihi aku malah wedi. lah kula bahagia. Wis ae. Ono. Wah. Waduh, lah ora
Lah ra apa? Iki. Kepiye iki? Iki jane mbok wedok iki. Wak. Iki cemburu iki. Wah. Pripun iki? Ora nyerak-nyerak Iki sing mbekku. akal-akale Yusuf iki. Wah, lah kok sing dienggo anu aku lho. Lah kene yang mboten angsal. Ayo saiki rondo kempling wis. Aku trimo rondo kempling wae wis. Nyuwun malirah nggih Mbah Putri. Ngopeni werna-werna. Nek ya aja ngopeni nyatek-nyatek rondo. to. Soale kuwi lho sing digawa ki sing kebak. Nek nyatek-nyatek mulo dudut saka mburi. Tenang wae. Pokoknya ngebang isik gawe. Nah, nggih. Ayo gek rondo kempling. Semaya, Ndak monggo. suwene kene aku. Mboten apa-apa. Yo. Karo salto. Mbak Ayu, badhe tindak pundi? Ngaren tindak wae ora numpak sapi. Dewean apa rawat timbang anggur kula gelem ngancani. Enggal-enggal kencangi tekan ngombang mangke kula opahi asik Niki plonjo napa mbak yuk badhe pindah. sampeyan ampun kuciwa kula rondo acaran anake limo Awan-awan lunga plonjo pasar paing oeng-oeng prawan ronda bagiku ora pati penting. apa anting-anting yo sumalang yo bener rondo dijamin kempling kempling yo mas Sampun. Pun nggih. Matur nuwun Mbah Legi. Jangan. Iki dadi bintang tamu dadaan iki wis penting gayeng. Matur nuwun. Apa-apa sing penting gayeng. Ngoten Nggih, mawon nggih. Mas Yusuf. Nggih, nggih. Sanes wedal pokoknya nek kula dilalai kei kesehatan Amin, amin. kula aturi tindak mriki malih. Matur sembah nuwun. Nek mboten ten riki, Teng pundi? ten sawah. Pun ngoten mawon matur nuwun. Nggih, matur nuwun Mbah Legi. Iya. Dadi Mbah Legi iki agi mbangun joglo. Oh iya. Joglone ning tengah sawah. Oh iya. Dadi bener lene bali ning sawah. Iya. Kuwi mau resepe kudu ndablek. Iya. Ning ndableke ndablek nyambut gawe golek dit ora ndablek wegah nyarutan kuwi ora. Iya. Terus kelakon ya. Ki mau dawuhe gojeke rasa suwe-suwe kok. Iya. Alur karo gojeke kudu stabil, Nduk. Ya. Ya. Kirim Fatihah sing nggo para punden dalang. Ya. Khususon ilaruhi Kanjeng Sunan Kalijaga wa ilaruhi Kisina Nugraha wa ilaruhi para punden dalang Satnuswantara Al-Fatihah. Alhamdulillah rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim Maliki yaumiddin.
Amin ya. Dandan ingkang sakar kadung mewah kembang menara esmu kang arum winarana yata-yatan ati kusuma manggambar-ambar para kuku sing dupa kumalon kalon kate kusuma lerang beka kang memboba toro aja turu sore pagi ana dewa nganglang jagat nanging perkara kencanane isine donga tulah sandang kelawan pangan yo iku bagianipun